Alhamdulillah lur, anak rimba oleh manuk. Ki lur, manuk sing digoleki angel lur. Manuk larang, delengna. Kok nang ndi nang? Nang kono, Mang. Dipiekna nang? Tutup karo topi. Saking hebate lur. Anak rimba njekel manuk tok. Ditutup karo topi. Ki, delengna. Iki manuk apa jenengane iki nang? Kenapa Mas iki, Mas? Teko. Hebat banget anak rimba ora kaleng-kaleng.